Nuwun sagungi para lenggah kagem wiwah putri ingkang kinurmatan ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga wagi sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol mijil saking desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan
Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing siang menika keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggolo badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan ingkang mawi irah-irahan Kebo Marcuet Kembar seri perangan lairipun Joko Umbaran. Dalang sarta pedapuk katindakan Rangga Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara katindakan Adimas Eko Pranoto, ewondene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi. Saderenge pagelaran kita kawiwitan badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Adegan sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Granti. Hadipati Bandar Subali kaparagani Rangga Mas Judek Prakoso, Patih Bandar Pati kaparagani Adimas Eko Pranoto, wondene prajurit katindakan seniman Bagus Wahyu Manggolo. Atekan salajipun gambaraken wonten ing Kraton Majapahit. Prabu Bromartunju ing siang menika kaparagani Rangga Mas Anom Suharyanto, Patih Maudoro kaparagani Rangga Mas Aji Soko, Temenggong Haryo Jejetan kaparagani Adimas Abi Rojali, prajurit katindakan seniman Bagus Wahyu Manggolo. Atekan salajipun gambaraken wonten ing Desa Gambir Seketi. Ki Ajar Pamengger ing siang menika kaparagani Bapak Begek Ariwarsito, Mercuwati kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati, Joko Mercu utawi Kebo Marcuet ing siang menika kaparagani Adimas Abdul Sutopo, Wiro Dalah Brojo katindakan Adimas Kundi Asmoro dalah Adimas Arifin Siregar, ewondene Sumarsih kaparagani Limas Tata Wulan Dari, Jinggowati kaparagani Dimas Menik Widyawati, Joko Umbaran kaparagani Adimas Bagong Sutresno, Joko Pujan kaparagani Adimas Riku Saputra, ewondene Kebo Marcuet Palsu ing siang menika kaparagani Rangga Mas Andi Prasetyo, Dayun Bapak Tulkiyem kaparagani Rangga Mas Bagus Suyanto, Nilamwati kaparagani Dimas Diah Maharani, ewondene Nilamsari
Ing siang menika kaparagani Nimas Uut Sutriyana. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Ing siang menika katindakaken Cak Sariman, Cak Sendor, Adimas Rogib sarto Bapak Mogol. Ewon dene embang katindakaken si ciup arum somplak kabiyantu siswa indah kalola. Menggah mengaten para kadang pamiarsa sutresna budaya. Para paraga-paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Kita sagutrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggala. Namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng hawirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Wasana sugeng hawirsani. Nuwun, nuwun, nuwun. Letting
kabeh prajurit ing Kabupaten Ngranti ora pilih siji antaraning lu. Jengen sira kabeh padha ngaturake sembah pangabekti wis ndak tampa. Ora liwat puja pangestu tampano. Sanget anggen kula mundi dadosaken jimat kula. Kejaba saka kuwi panjenenganku bakal mundhut pirsa ngenani kewajibanira sowang-sowang. Coba matur dewi-dewi. Nggih, kewajiban kula naliti sedaya pisanan prajurit. Sapunika sampun sarwa panjenengan wonten Kabupaten Grati. Bagus. Kewajiban kula namung golontas sedayane prajurit padangan enggal. Iya. Sapunika sampun cokat-caket trampil ugi trengginas. Dadi kowe sing gula wentah marang sakabeh para prajurit ing Kabupaten Ngranti. Nggih. Kowe matur prajurit ing Kabupaten Ngranti wis cokat cakut trengginas saha trampil. Kok upama sak wanci-wanci ing Kabupaten Ngranti digebuk perang dening negara liya. Piye sumpah? Kula aturi panjenengan badhe lungguh jegrang sela tumpang. Namung kula sak kanca badhe nepes tapis musuh tanpa tilas kan. Bagus. Lungguh sing penak. Bino. Nggih, kula. Wajibanmu piye? Areng matur. Wajiban kula jagi gedung pusaka wonten Kadipaten Grati. Iya. Sakmenika boten wonten pusaka ingkang anis. Kok upama ana siji pusaka sing ilang? Jangga kula pinangka dados gantosipun. Bagus. Sut. Nggih. Kewajiban kula gladi prajurit pedang aja. Sapunika sampun cokat-caket saha trampil. Ngono ya lungguh sing kepenak. Ipli, Dawu wajibanmu piye? Kewajiban kula nderekake Gusti Patih jengkar saking gambar Ayo, kematian. matur ing ngersani pangarsam. Saperlu naliti kawula panjenengan ingkang mapan wonten ing Karang Iya, Pradesan. iya. Katuran pirsa nggih Kanjeng. Sakmenika wonten saperangan kawula ingkang nandhang keserakat. Ngono. Yen pancen isih ana saperangan kawula kang nandhang sakat, jengen sira ora usah kuwatir. Ing mengkone aku pinangka pengoyo bakal tanggung jawab sak utuh. Jaya padha. Maju. Wajibanmu piye Jaya Bodho? Lho kowe iki tak takoni kewajibanmu iki piye? Teh. Iki karepe piye, Teh? Aduh, nyuwun sewu Kanjeng. Boten ateges Jaya Bodho menika lirwa kalian reh perintah dawuh panjenengan. Iya. Menanipun anggenipun Jaya Bodho hancuk kados mekaten, mboten ngina dhateng panjenengan. Lah terus karepe Badhe piye? matur tuhunipun sembah kula mugi konjuk. Sembah kula mugi konjuk, ora misuhi aku. Sanes menika jalaran menika rak BS. BS ki apa? Wonten tegesipun Apa teges? bisu. Ilate gepok. Leres. Ora iso omong. Mboten saged dicantenan. Wis ora apa-apa. Gojek sawetara ya, Teh. Bali marang jeneng sira Patih Pandarpan. Oh, tinimbalan. Sakwise satata lungguh penyanku bakal mundhut pirsa piye ngenani swasana lan katentremaning para. Kepareng munjuk atur Kanjeng. Menawi kula naliti swasana wonten ing Kitha Raja Kabupaten Ngranti. Iya. Ayam sarta tentrem lumerek wonten ing Karang Pradesan. Jumbuh aturipun Kipli. Nalika nderekaken kula minggah wonten parepte. Kathah pelanganipun kawula panjenengan ingkang nandhang cingkrang. Wedal menika ingkang sami bodrog wonten ing negari sanes. Mila saking menika Kanjeng. Sahene panjenengan menika salah satunggal pengayoman ingkang dipun sembah para titah, ingkang dipun pundi kados dening Koci Aji wonten Kadipaten Grati. Sedaya kula mugi Kanjeng Hadipati saged migatosaken pandelangsanipun para kawula-kawula panjenengan ingkang mapan wonten ing parepte. Ya, mergo aku salah sawijining pengayoman kudu adil sarta wicaksana. Leres. Redening dina iki isih akeh para kawula kang nandhang cicirangan. Ing mengkone panjenengan pinangka pengayoman bakal tanggung jawab sak utuhe. Matur sembah suwun ewon dene wonten kawigatosanipun kalian Kanjeng Hadipati Bandar Subali.
Kejaba saka kuwi ya Tih, Lho niki. mesti wae sakjroning aku mituh tandha pitakon apa to sebabe nganti aku ngrangsekake pisuwanan aku. Kanjeng tuhunipun gagap gugup. Anggen kula nampi dawuhipun Kanjeng Hadipati Bandar Sukayu supados ngempalaken sedaya nayaka praja lan ugi kawula menawi titi wedal menika kedah marak sibuk madhep wonten ngarsa panjenengan. Nanging Kanjeng, Iya. miturut petang kula lan kawula-kawula panjenengan, wedal menika dereng titi wancinipun. Menawi wonten pendhapi agung Kadipaten Granti menika nganakaken parapatan aku. Lajeng menapa darunanipun Kanjeng? Apa sebabe nganti aku ngrangsekake pisuwanan agung jalaran pancen ana wigati sing kudu tak rembug marang jeneng sira. Sarene wedal menika panjenengan sampun kaadhep kawula lan nayaka praja. Mugi Kanjeng Hadipati kersa enggal paring sabda Kanjeng. Patih Bandar Pati. Lho nggih. Sak tenane dina iki atiku iki bingung kaya linglung jalaran pancen ana salah sawijining perkara kang tansah binibel sakjroning ati. Duh Kanjeng. Menawi mboten kaweratan, Iya. mugi panjenengan kersa mbeberaken rentek lan runtekipun malah panjenengan sinten ngertos mangkenipun kula saged bebantu dhateng panjenengan ngudari perkara menika Kanjeng Hadipati. Sak tenane perkara kang tansah binibel sakjroning ati. Iki ana sambungane perkara sedane wong tuaku. Rama Adipati Haryo Subandar Kala Semon. Mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget gelemo jengen sira mbuka lembaran sejarah kang wis kawuri jalaran. Jengen sira pinangka dadi warangka wiwit Rama Adipati Haryo Subandar iki dadi adipati ing Kabupaten Granti. Mesti wae jengen sira ngerti lembarane sejarah kang wis kawuri. Kanjeng. Menawi Kanjeng Hadipati pengen miterang, Iya. cariyos sarosipun sabet kalian Sudarma panjenengan. Tuhunipun grantos sakjroning manah kula Kanjeng. Ya kene jengen sira bisa kandha sing kaya Jalaran sedaya kala wau menawi panjenengan mangkenipun mangertosi kados pundi tuhunipun Sudarma panjenengan muga murup kasedan jati. Kula kuwatos menawi mangkenipun panjenengan paring duka kalian kula Kanjeng Hadipati. Patih Bandar Pati. Tuh nggih. Jengen sira ora usah sangga runggi. Jengen sira ora usah wikih-wikih jalaran. Kabeh kuwi mau panjenenganku sing ngersakake. Menawi kados mekaten, kula nyuwun wedal sak wetawis badhe mbeberaken cariyos kados kala wau. Udakara lelampan menika sampun selangkung taun ingkang kapungkur. Nalika panjenengan tasih wujud konang jabang bayi diemban kalian ibu panjenengan. Majapahit tuh dahulu awas saking balelanipun Hadipati Lembu Culung saking Tunggorono. Senopati denong-denonge Majapahit ingkang dipun agol-agolaken mboten sanes ronggo jampi rikala semanten. Pikantuk dawuh saking kersa dalem siwun Prabu Bromatunjuk supados ngendarat kalian Lembu Culung nanging emanipun mulus polemporo tanpa guna gagar wigaratan antuk kayu. Jalaran Lembu Culung gugur wonten ing tengahing medan wong. Ronggo jampi mati. Leres rumaos kekes penggalipun Sinon Prabu Bromatunjuk. Sak kemah nganakaken Giri Sayembara. Sinten cilik ngendarat gedhe merjaya Lembu Culung badhe nampi nugraha ingkang merwat saking Sinon Prabu Bromatunjuk. Menawi salah satunggal kadang Hadipati utawi Nerpati badhe dipun ganjar ananipun bumi mutiara. Ewang dene sekadang para kadang Hadipati pemancat mboten saguh mupu sayembaripun Sinon Prabu Bromatunjuk nanging benten kalian Sudarma panjenengan Kanjeng Hadipati Haryo Subandar niku semanten jalan ing wujud badhe mulyakaken sedaya kawula wonten ing Kadipaten Granti Sing wani mupu wong tuaku. leres kelampah mesah yuda kalian Lembu Culung Bupati Tunggorono samboy perang bebasan korbanipun boten saged dipun etung welangane driji jalaran Lembu Culung menika pancen bupati ingkang digdaya nanging sedaya kelau kalah kalian kodrate pepestet Sudarma panjenengan dipun jangkung Bathara saknalika ugi Lembu
dipun aturaken monjok ngersa dalem Siron Prabu Brahmati. Nanging Kanjeng boten namung cekap semanten. Udakara lelampan-lelampan menika sampun gangsal taun. Saudara panjenengan ngantu-ngantu kekocah dalem Siron Prabu Brahmati. Ngepasi wonten ing parapatan agung Ndawat Mojopahit. Saudara panjenengan matur menawi nagih janji jumbo ingkang dipun sabdakaken rikala semanten. Nanging emanipun piye? Sinon Prabu Brahmatunjung awel badhe tos ganjaran dhateng saudara panjenengan. Banduri Rumas dipun apusi barang ngamuk wonten Pendapi Agung Mojopahit. Sarene kathah peranganipun Nayaka Praja. Saudara panjenengan dipun rangket, dipun pikut. Jalan sampun wantun damel geger wonten Pendapi Agung. Jawuh dalem Sun Prabu Brahmati. Kaanggep tepat mungguh pranatan wonten Majapahit. Tinakwo menawi badhe nunggak semi kalih patrapipun tembuju. Tabuh 8 enjang. Tabuh 8 enjang. Sudarma panjenenganipun gantung wonten alun-alun. Gantung ing alun-alun. rumangsa kaya kadodo alana majuling dadak. Kaya dening kajuwing-juwing rasane aku sakwise panjenenganku midhangeten apa sing dadi dedunganipun. Cetuk! Utawa wong Majapahit kuwi salah sawijining manungsa sing ora ngerti marang budene liya. Wong kuat dilabuh labete ora nampa nugroh kapur. Hipi donakanku. Lho kanthi kuwi aku pinangka dadi anak lanang. Ora trima sakjroning atiku. Wiwit dina iki coba rungokke sabda. Dina iki aku mbale lho. Mbale lho. Amit kula ing suwan Kakang. Sopo? Yayi Aryo Cecetan. Kakang Bandar Subali. Sakwise sata telungguhipun Kakang bakal nyungsung pawan. Rakya padha basuki to. Ingkang kok berkah pangestu panjenengan. Iya. Sowan kula mboten wonten alangan setunggal punapa. Namung salam taklim kula katur Kakang. Wis tak tampa liwat puja pangestunipun Kakang. Kula tampi dawa sami-sami. Yayi Aryo Cecetan. Inggih. Sak tenaning nggon munggah ana ing pendopo Kabupaten Ganti gawe kaget ing aku. Kabeh kuwi mau jengen sira tindak nglengake apa pancen ana wigati. Pancen wonten wigatos Kakang. Njur apa wigati? Nanjeaken kapetang sampun 3 pisuaran. Sekawan ngancik Kakang Bandar Subali mboten sowan netepi saka guru wonten ing negari Mojopahit. Ngono. Yo, yen pancen kaya ngono blak utang terus terang tanpa tedeng aling-aling. Apa sebabe nganti 3 pisuan aku pun Kakang ora wajib sowan ana ing kraton Mojopahit. Cetani dina iki aku mbale lho. Lajeng kanthi dasar menapa kok? Dasare mergo aku ora nrimakake. Papatine wong tuaku keng rika semono gantung ing alun-alun. Kuwi dasar. Kakang Bandar Subali. Aryo Cecetan. Sedaya kala wau mratelaken panjenengan salah satunggaling putra ingkang kepengin ngudi tuwuh sabela pati kalian Sudarma panjenengan. Mesti wae kaya kepengin ngetingalaken dharma bekti panjenengan. mesti wae kaya Nanging panjenengan kedah petan. Menawi panjenengan nulat pakatipun Sudarma panjenengan ing mangkinipun bakal tundan-turdan. Rikala semanten Sudarma panjenengan lepat munggahing pranatan wonten ing negari Mojopahit. Sakmenika gantos panjenengan. Kamangka Kakang. Wiwit Jawa Jawa kuno Kabupaten ing mandiri pribadi menika mboten lono. kowe aja nglias marang kasugiraning liyan. Kena yen to bupati-bupati sak liyane Kabupaten Ganti kepengin bali ing Kraton Mojopahit tumpes tapis keng tanpa tilas. Nanging aku wis sumpahku wis gembleng. Lamun tok ing mengkone aku dadi ndoking pengamunan bakal ndak lakoni sauger
aku bisa sabel pati marang wong tuwa. Adreng kapan Yo. panjenengan. Menawi mekaten monggo. Kula ranti wonten alon-alon ditemtuaken Mojopahit pun Granti Kakang. Ono. Ranti Ampun pasal surat prajurit ganti sampun satata ing ganti kan. yen pancen kaya ngono ora usah datak suwen. Ngirita prajurit sing jaduk-jaduk balekke hari Haryostenipun. Prajurit ayo berikan. Bawa putra. Mohon perhatian bagi yang memiliki mobil Bio merah plat H19027 harap untuk dipindah lebih dahulu. Terima kasih. Kamangka kabeh kekarpaning bendaramu kuwi luput. Lamun to kowe isih nyengguyung ing papan kene mungsuhmu wong-wong ana ing Mojopahit. Haryo cecetan. Welan aku podo-podo prajurit. Jeneng prajurit mesti duwe dharma bekti tumrap negarane swang-swang. Lamun to pepundhenku duwe kegayuhan pengen bales Sosrawirang sing dipateni wong Mojopahit, apa aku cukup meneng? Mesti wae aku tansah setya tuhu nyengkuyung apa kang dadi lekase pepundhen. Yen ora mendho sangsaya ndotri papan ki temtoke Hayo ora kakek Bos.
pinunjul ana ing kraton Majapahit. Ini bedane aku. Aku muga lantur jagat ana ing Kadipaten Grati. Saiki ditetek. Ngajakmu pirang dina ning papan kene Bandarpati ora bakal Batara Joko Oncati Bandarpati. ayo maju lekane atimu.